Kenapa ini ternyata lunak saja lo? Buat pagi kamu jadi lebih nikmat. Selamat pagi. Kita, maaf ada sedikit. Buka. Brownies. Geliga sok seker presker kanterpin saya cari ego sih tak tahu nama makmu. Ya sing tak tukokno sari roti sing coklat iku lho. Iya. Pencak. Ndik ngarepe kasih su.
Kadisi ku ngarepe sing wong dodol rujak ngarepe tokone Pak Wono ya lho. Iku lek ngarani kadisu. Ya ampun, ada di wong kono lho. Ora. Ya. Kemudian dia membuat perpu ini adalah melanggar anune Pak Rus waktu nganu pipone iku lho gak tepak. Sing di anune ku iku kudu dicerekno ngene utawa dilem. Lah tak ngeneno ngene tibake ngeleke anu gak dilem karo Pak Rus. Waktu iku kurang rapet tiba. Ora le dilem karo Pak Rus. Lho kadang-kadang keter angin, kadang-kadang keter angin njene gak dilem. Terus sarapan.
Dikene nutup, mau sego. Orang bungkus tapi situ aku situ. Bu, anu bu, sego sarapan sego kok. Aku kan kada kepingin enak sego dengan jajanan sego kok. Sudah sampai sini tuh. Nah itu Erin di aku di mana aku nasi. Kalau nak ramah cak ni kaki cak mesti. Anu boleh supaya cak tu, anu supaya jaya lah ya bukan. Akhir minggu kan mau beli anu macam tak? Mesti mau beli macam tak? Kak, yo memang. Ayo, aku satu ke bawah. Tak tu jinji tak tu. Terus aku kat sana teng. Kalau engkau nak mau kami tu jalan. Engkau ekadung, kami ni nak buat hampir. Erik karu, sama-sama karu, semua masak. Kebracak ini, ku iki lo, dek gue talon ini ngandung ini lo. Nang kanu kanu kecung eceran kadang-kadang aku leh, anu lah tak suka poni ya kadang. Yo. Lah wingi nane ya tambah tak kono no bekor dagangan. Tapi lek ambek kanca-kanca ambek grup musik kok ngono. Aku tak wong suwek dipenjani anak dipenjani bojo. Yo saiki sik enom sik kuat malah ngomong. Ya ora. Sing ngeruh pasti kenyataan iku wah ngaku yo anake. Enggak ora. Sembarang kon wong lanang kon nonang. Yo. Kene iki kok nek bener apa wae ngomong. Yo, memang ngene lho secara umum sifat ayah itu mulai dari anu seketika iku jane koyo ngono. Kesimpulane wis mek ngono tok. Gak iso berubah ngono lho. Lah niku lho Mbah, sik nun sewu yo. Hasil didikan arek terlalu diwujo-wujo yo nun sewu yo. Enggak, mungkin waktu biyen ngengir tok. Nek gone Mbah Lik yo aku bicara sing kenyataan yo. Ngene dijonjong-jonjong akhire oh merasa oh enggak. Lagu mung sik omong-omong mbek Mbak sik kan anu ya. Sing ngene lho Mbak. Ngene lho Mas, jeneng sampeyan iki sampeyan. Iki nek gak kuwi mas nek apa. Ojo sampeyan sampeyan iki mas iki. Kok ya ngene. Endi kuwi nang ditelung dino. Sik ngene ya kudu telung dino nek ora.
ini gak tau itu di omah terus yo. Nah, apa gak ini terus tahu aku jadi pulang gak tahu. Gak tahu. Ini keplok gini itu putih pisah ini gak mulai sampai saat ini. Tapi gak tahu itu di omah terus. Ya wis sarno wis. Pokoke ngene lho Mbak, awake dhewe ndodono ngene, belajar dadi tuwek. Saiki tak ngene, mang tak tegor. Lah lha posisi nang ngantang sambang aku ya duwe Mbak. Tak ngono ngono Mbak aku. Sambang karena aku ya duwe Mbak, sampean ya duwe mantu. Aku suatu saat duwe moro tuwa ya nang moro tuwa. Tak ngono Mbak aku, berpikir sing waras iki apa ngono lho. Jawabane ya ngono. Heeh. Lah terserah aku gak mek iso sekolah tok ngono lho. Aku ora ngajak loyo Heru nang keluargaku gak ngono lho. Lah lain mah. Aku ngene wong anakku ku wong normal. Yo tak dijeng yo wong. Nggih, kabeh yo normal kabeh ngono lho. Kok ibu wis temen ngono. Ya Allah. Kan ono sing cacat nang anake mbah, putu-putune kan ono. Ya wis sik mek digawe abang-abangi lambe balek wengi mriki. Aku digawe ngono wae maren wis.